Pakan alami rangas. Iki saya sing ngerti to iki. Sampe ya. Lah iki sok met sing ngecul lho, Mas. Tali mboten ditutup, mboten iki mboten lho, ana sing enten mriki ni. Engge gek dinganu niku. Taleni watu. Ini aku delalah. Saya orang sekeng ngonong, gawa kira-kira saya kok kosong. Kon, anu tau gak pernah. Kon tadi kemana? Yang kalau ketemu ini lo rosak juli mikro jalurnya semua betul mas, uang jadinya masih terotol, anu kering kering ireng cantes yang bulu noman. Mikro suka kan puro. Nggih. Lah nek mama sokat, nek sokat sok di lolos sok. Nah. Ora sering kula kae sokat. Nah niki sing pun dipite Pak ni. Ndok kene. Nah ini sing ono to. Lah nggih, wonone padha kalih sing mriki to. Wilayahe mriku. Lah nggih padha. Kuwatare iki ngene.